Selamat siang Princess Untari. Selamat siang Cak Mat. Hari ini kamu kelihatan cantik sekali loh. Lah ndek iki ketok piye? Ndek iki rodok bluduk sithik. Kamu kemarin habis makan mie ya? Kok tahu? Ya tahu storymu. Oh malah. Kok dikira gombal. Tak kira gombal. Tas libur dumateng si umur tamu di Untari. Nggih. Pun aturke setunggal lagon kang jumbo kali swasana napa mengga. Apa ya Mas ya? Mandut seliramu. Duh wong bagus ngene apa pujanku ngene judule apa Mas? Aja kok demok. Lah ngendi? Najis mukolah. Oh, masa. Oh, pelecehan ngono kuwi termasuk. Pelecehan. Ngono kene liyane. Kayak enek hukume kayak ndek bengi. Heeh. Awas lho Mas. Syutingmu to ndek bengi ya? Enggak. Sing gawe sengkolo kuwi iki kok. Lah iya. Tas libur dowo. Lagune napa? Kangen ing ati. Oh, kangen ing ati. Nggih. Mangga kadang kangen ing ati katur. Mangga bibar iki samangke. Mbok pilih saking Pak Lurah Kabupaten Swantan. Kangen ing ati sarangan DNS musik. Niki komplitan nggone bose DNS lemah. Dekor sak apa kajang sak sound system kurung manuk ini ya Mas? Iya kurung manuk itu ya. Manuk apa di kurungan buter sewindu suwe lawase wong ayu pembujanku hati susah yen kangen seliramu moga dia sekundari rino wengi tak anti-anti aku tansah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira tan iso nabani hae hae kok tunggu manuk kokono kokono yayu yayu nak iki sing ketutupan tembok ki ora ketok. Ayo nyedak rono. Iya, Mas. Nah, ki delok campur sari roh cangkeme tok ra enek wonge. Nah, kula nuwun Pak nggih. Assalamualaikum. Lah semene kae to no. Lah nggih to. Ketinggal ketinggal nggih Pak nggih. Nggih. Lah nek nu kene iki gak ana TV. Oh. Oh, lah sing mriko. Oh. Iki kula TV masih nono. Lah madhep mriko no ya. Lajeh. Lah nggih to. Kon delok jeruk lho. Halo Pak, jeruk jeruk lho Pak, gede menik. Jeruk endi ya, Mas? Orang tukul. Jeh. Nggih. Mangga dipun lebetke. Lanjut nggih. Jeh. Sik Mas minggir sik. Nggih, aman aman. Aja semalang wong bagus. Kira kalah yuk
Makar serangan video syuting OWS Mr. Oyi gambari bening suaranya cemengling berhargane yo miring sing nyoting yo bagus-bagus bagus sik joko kabeh sik brondong-brondong yae lelo lelo kehormatan melih panjenengan dipun Pak Lurah. Nggih. Matur gunging panuwun diajeng Untari.